Iki jamane wis kaya ngene. Nggih. Sugih eling. Nggih. Dadi wong Jawa kudu sing kemi. Nggih. Sing setitiran ngati-ngati. Wis kesebut ya. Corona. Tegese kurta fakuro ngiling-ngiling. Rono ajaran. Nah, ajarane para nabi. Corona. Kuwi nek walik dadi naraka. Nek mbok tut nemen-nemen naraka jaminanmu. Eling-eling kuwi. Iki jamane langgar wis padha bubar. Masjid wis korat-karit. Kabah wis ora kambah. Para pegajul padha ucul. Wong mati ora diupakara. Wong cilik wong desa padha angel golek sandang pangan. Golek raja kaya tulung sing setiti lan ngati-ngati sing sadar lan sabar sing semeleh tusare yongger Nggih. Nggih. Monggo.